Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk kita apa mbak nek arane? Malam selikur. Aku gak masak. Apa jajan kan mantar juga. Kau kerasa kalau gue nak gua ada. Jangan apa ya adek di resi karo anakku lanang. Malam selikur dari montir iki. Anakku iki dek jurusan montir kok, Nduk. Montir pengelasan. Montir pengelasan. Lek esku dorong lek. Es anu, es krim. Wong banyu pliser kono yo gak anu, gak dingin iki. Anune, jarene. Wes guys. Sampai ke warung jarang. Iya. Ayah. Mana ayah? Ya aku nggawa tas. Kira-kira 2.000. Yes, terima kasih ayah. Cocok keren. Kok sama kakak? Bosok Pak. Dijal dengan pandang itu. Iki lho dijal. Wis santai. Apa bar mbok mbah, Pak? Nggih. Jadi ya poso. Daging cilik lah ya mentes kok. Aku kok nek makan kok. Lamune yupah jam 4 iki. Niku pun enten sing teko tapi rong akeh. Angker-angker Mbak ini. Berarti ya cara kan pun carane. Anggere dene angker dulu. Kare bareng. Jane. Nggih.
potong. Dalam? Sampai kena nih Jan. Hadiah. Biasanya ki mau terima sak ember. Jajan dan minuman. Mpun enten mak tapi dereng akeh. Lah cara tiang-tiang ampun dikandani jam 4 ngoten. Lah nika ampun nganukno spekere. Berangkat guys, yuk. Ayo. Ayo. Saat kita ya dulu apa kan gak apa sul mak gak apa mak Enggak apa mak sego mak. gak yuk es itu juga Es neh. Sapa har apa har? Nasi apa? Nasi sayur. Oh yuk kita. Mbak Mbak kan orang tahu. Boten enten gini boten iki. Boten enten nek jajan. Apa ayo kacang apa nika mulutang. Delok jajane sak truk kok. Kalau yuk Pak. Oh, sampai di sini. Ya udah. Terima Mbak Cismi melok. Mbak Ida. Ketoknya kok amambu ketan aku. Ya, Sul. Oh, enak. Iya, Pak. Sisi tok kan ada. Nggih, Mbah. Endah mau entane endah. Lah. Wah. Mendrek artisnya teko. Artisnya teko, guys. Prai wisan.
Perang dino 3 minggu sare. Tasku ya. Dada ke Mbak Wiji dada Mbak Wiji dada. Boleh ibu di ibu boleh es itu. Bah. Elak na to, elak na. Ora apa-apa. Elak na. Kalau kan anaknya nyumpah kan nyumpah. Kan iki lho kejauh. Sampun Mak Angsal. Wah iki lho guys, wis entuk rong bronjong. Iki kok dindum iki yo. Jadi eksekuta. Halo Mas Solali. Waduh, bek adae mapah to apa mapah? Ya Allah. Mangga nggih. Iya, aku minuman rong kerdus, mae jajane sak kresek. Sak tas gede. Gawa dibeto. Dibeto. Segot kok ya aku. Aku nama segot. Lebih apa pancen dipancaan kok. Ketan mak niku. Ketan maksudnya. Ketan. Wah, kebancaan. Iki seneng manggar kene guys, kanggar barokah. Ramene ra goro-goro guys. Lah, fotoku. Kamu enggak apa-apa, Dek. Kamu bawa apa, Sa? Bawa apa? Bawa teh. Ure, Sa bawa teh. Mbak Dames untuk sak kalau, Dok. Oh, kalau engko nek mek ya. Ya, ngambil ya. Su. Ya, Mek. Ayo kono. Ayo kono. Ayo kono. Bacaan Ca, ikut bacaan Ca. Ayo kono. Eca, lho. Eca bacaan. Nggih, lho. Lah jare lara. Piye? Wis penak. Mbak periksa nanti. Pak Bambang. Muntah dah. Muntah. Greges ya. Heeh, awake pancene ya lemes nih poso. Oh iya nya kerae. Iki ki ya nek guys. Ndilah modene ngenteni jam pira? Ya ki kerae iki. Guys. Mbak Mur gawe jajan guys. Dikene wong lanang lho, wong lanang. Mbah, gede.
tes YouTube. Pas nggawa ndek nih. Pundi mana sih? Nah, ini sini ki ger. Wis pokoke super pokoke. Alhamdulillah. Melok kono, melok kene iya lah. Kayak nganu mak. Langgar anu jalan melip. Ya, langgar nek enek dereng bancaan nggih mendhet. melokne ya wis to, tatas ya wis. Ka dikeki Mbak Mur. Dalem. Ka tase kalau. Urung dibancakno masuk. Wis, ramene ra guru-guru. Wis. Dadi dongakno dhisik to. Endi? Lah kak wis entek. Dah dongakno dhisik. Wes ben kono dhisik. Lah, kok entek, engko ember kabeh arek jipuk. Wes. Yo ngene iki. Wes ciri khas. Ciri khas. Iya, wes. Anu. Anak bancaan, guys. Iya, Dek. Melak bancaan, Dek. Lah. Bajuke balu, Cah. Bajuke balu. Sampun. Wes menang. Ing benjangipun kula panjenengan pikantuk sapatipun amin Allahumma amin. Sampun tekap sederekipun para ibu lan para bapak sedherek adik-adik sedherek sampun katuran pinakon sedaya. Sedaya nyuwun pangestu ingkang wilujeng ingkang jaraken kabaripun para bapak lan para ibu sedaya rukun sak keluarganipun daler estri pun ajak kadang pindah. Tanggap malih ngurmati para nabi, para wali, para mukmin lan para padha-padha. Tanggap malih ngurmati kiblat sekawan gangsal ingkang rumeksa kanem dadan pitutaya dipun gading sandang pangan miwah selamat. Tanggap malih ngurmati dinten cucu perkenan gangsal kalah mampain. Bapak, ibu lan para Amin.
Napa? Tiba. Wes kalau jaluk. Wes guys, selesai hari ini. Wes. Bar, dewe toh? Caranya beda, Mas. Heeh. Cuma kan kayak proyek. Lebih halus. Iki modelnya kayak wis ada nih. Heeh. Wis diadain. Heeh. Tadi untuk kabeh. Tas desain kabeh. Ngono ya, Mak. Jadi untuk kabeh untuk rata. Wis ya? Wis? Wis. Betul? Wis, Mak. Ya, sak truk. Wis. Sak truk ya. Sak truk. Wis. Wes iki? Wes. Iku mau aku ya wis entuk kok langgar kono kemu. Heeh, langgar lor. Nggih. Asik. Wes. Titut. Alah bingung. Golek berkat bingung. Sapa sing tiba? Lah ya lara le. Mbakane dandang ngaping kok, Mak. Dadah nanu. Iya, dadah. Bancaan guys. Kita kali tak diuntakno 20 detik. Wes guys, ngono guys. Wes yang ngono dadi caranya berbeda-beda tetapi tetap satu. Yang penting seger waras. Oke. Tempatnya berbeda, guys. Mbah kak melok mbah. Wis bancaan pengen pindho, guys. Tak kira apa melok ning kene. Terus tak keroyok. Mamane kok. Terima kasih, Mak Kemi. Segone wis. Nepi ping 4 wis ngetan rono. Enek. Ayo merono. Kirine mek jatah tok iku. Mbak sekarang sini Mbak berkat sing ana nang untuk mau Mbak. Bancaan 2 kali. Telu ah, mau dikai Mbak Kem. Mbak Kem kayak apa? Nanti Mbak bunterane mak yo. Oh. Ini boleh no Pak. Kaleng. Yo Mak yo. Kaleng mak. Ini lu guys. Wih. Kilo yang tariem. Oh, anu. Kates, Mak. Jangan kates. Pasang kates. Senengane mbur iki. Nggih, yes. Entuk sak trek aku alhamdulillah. Minah Pak Inuk Pak. Olah. Wes warak mie engko doman rasa masak mau yo. Masak piringmu. Kok palu pintok ora? Lah sing teng ada mriki mengenten Ya, Pakai tiange Dewa. nggih, tiange kan padha tenggene Mbak Tun. Mbak iki nggih sapa? Wis Mbak teng anu kono ae. Lunggonku Arek kono. tak wani ndek lho. Lah iya maksud iki terusan tak jupuk tase. Nggih, terus kene tase tak gune lho ngoten. Wis mur tak gawa mur. Alah. Ini iki senengane mur iki wis angger ngene iki ngorong. Semur ki wis nyuwui. Ini yes. Yes. Yo video Pak aku yo nggo akeh kok. Oh. Yo kudune sesuai. Ora ngger kok niku pancene yo krono. Dia mat ketan. Matane lan iki kok. Segoi, Pak. Iki ya. Pancene matane wis dandang. Ya Allah. Segoi. Dikendari wong iki senengane dandang golek-golek yo ngono kok ora. Iya, Mak. Iya, Mak. Wis aku nek ketan, Mbak. Iki sulti aku. Segoi, Mak.
Iya, sego. Ora ketan. Ketan. Oh, mesti ulek-ulek sego. Biasane nek ketane enten klopone ya, Pak. Gak ketan iki. Oh, segone. Ya Allah. Ketan. Ya Allah. Ketoke nganu darahku nganu, Guys. Sing nyidam ketan. Wong bolak-balik tak ulek-ulek iki sego kok. Dandang matam. Dandang matam. Dandang matam. Oh, mboten wong kurang nerokno kok anggaran iki. Sing ngene solidin sing anu. Tak bolan-balen iki sego. Dulu. Apa? Sik. Napa, Mak? Mie. Sama tahu. Tahu. Terus Ya rata-rata mie, Mak. mie. Ya pancen jenenge pancen. Mie, iya mie. Iki sego. Nah, mie. Oh, mie. Terus meh. Buka itu gak apa-apa. Bukae kabeh. Boleh, bentrok. Jangan kates. Oseng Mak niku. Iya maune yo. Mine. Oh. Jangan. Jangan. Oh, mine. Iya jangan kates Mak yoan, Mak. Bentrok permesa. Iya jangan kates, guys. Pak, aku upload nang Facebook, Pak. Mine. Mie sama tahu. Pak, ngono, Pak. Kalau nang Facebook. Mbak, Mbak. Aku ngomong, Mbak. Mine. Rupaku koyo mie. Asane keroyokan ki nek kono keroyokan. Mie sama tempe. Tapi sing gak entuk iki, Dek. Nek. Ayo. Ora satu Sego mie akeh. Bancaan iki lho. Wis tak bancakno wis. Nih. Milih sak seneng, sak sirem. Lek. Milih. Milih. Iki nek dinek iki ngene sok. Kok iki sapa? Iki mau lagi mulai bancaan iki langgar loro, Mas. Wis to ndang Mek. Untuk anu cocokan sing ndi? Gone apa-apa. Ayo, guys. Milih. Ini tempe. Iki sego-sego Mbak iki sego. Ayo, tak milih. Sego. Iki mung royokan. Milih. Wis. Ya kaya timur kaya wong. Wis seneng apa? Mambek nang mindi anu. Wis to, aman. Sake kok. Sego. Jangan tuh. Uhuy. Oh. Aku bancaan sapa sing liwat nek? Ayo, bancaan yo, bancaan. Oh, ini Mbak, iki lho, iki lho. Apa nek putok ora masuk blas iki nek iki lho minyak. Ampun. Iki ditutup. Nah, apa nek? Gos. Ya ampun. Kok pitik make. Kok nek gak kirane gak Ketan, kepangan. Cuk. Sego ya. Astagfirullah. Terima kasih loh. Iki jangan, Cuk. Nah, wes, bancaan iki. Iki nyo. Lah kowe kok ora kroyokan aku awake. Lah iya, iki penak ra kroyokan kok. Sembarang wong loro entuk samene kae memang berarti ora entuk hebat lah. Bacaane ping pindho, Bacaane Mas. pindho. Langgar ngarepe Mas Arifin kuwi karo kene Mas Mandor. Telunggon iki kok parani kabeh. Telunggon kok parani kabeh. Gowo apa ora? Lah yo, gowo apa ora kira. Lah nang gowo apa ora emang budale kok. Budale ra nggo mulai Tapi sing gowo. paling penak sampean Jane ora kaya wong pinter tenan. Sabar. Mas Lek, iki terima kasih aku. Wes ora liyane. Monggo. Pak. Atas Pak. Ini itu plastik iki yo iki nek kuwi ya. Ora, ya memang dijebul Aku mikir lho, Pak. Makane ketoke kait kamu kok kemecer kuwi. Putih, Pak. Jangan ke atas, Pak. Iki jangan kate sih, kok terlalu nganu. Tak make resep ya. Murut, Guys. Kok yo. Bukan anak aku. Karo mie. Aku seneng mie iki lho. Para apa iki lho kami, Pak? Pak. Wis mur
Cuma aku ndi iki jalan iki jangan udah longgar kok pengen iki ora kok pengen setel wis udah digombak muka iki lho min wis Mbak Mas gak gombak Mbak iya betul kok kabeh ora aku ambil ini tak iki lho itu tak pedes ora botak wis masak ya terus banyak wis kabeh digombak kabeh wis tak tong kabeh kena blok-blok mindek iki kene dikek nggo kulkas iki ditangan 5 tahun Gede Pak iki lho rasa tak sih di atas kamar ditutup ya buat dedek masuk kayu betul kok agak tuh udah dilipat mah kok ngecek dulu aku mangga rebusun piring urung kuwi mejet urung tak review ora urus ora apa-apa ate pecucu ate pecotot ora urus bisa aku kok Pelero. darane ngemis orang gowong Ngene wayah kupon. Aku urung. Apa mak? kasih ting Oh. wes nanti kalau mulai namanya rasa status Pak bisa apa nih wes nyala no wes no wes lagi mau takon ada iki lho mur iki lho mangan umur kiri kadang mangan pagi wis esuk digawa neh Malah kangelan gak usah dikai kerdus untuk penumpakno. Mak, gak usah nganggo kerdus. iku Mak. malah dondol bocah goblok ngene lho wis tak gawarene to kok malah do nyepro jangane kok iku mah nyeprot ngene lho wis nang wis iku 10 tahun gak masak kowe wis nah tak kayakno guys nah sesuk digowo tas e enak dekat-dekat ono carane wis Segone meling makku nek topakan pite. iya wis kan kita wis nomor pemirsa kali iki wis rampok bukane bencang kabeh ngono arek carane beda-beda dadi langgar kono piye oh terus cangene ya guys hah sik guys aduh apa atus aku